Pak Widodo lan kanca-kanca ingkang kula hormati. Sapisan ayo kita ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala awit kanthi rahmat lan kita saged nyuwun bebarengan ing papan menika kanthi kahanan sehat. Hadirin ingkang kinurmatan, ing kesempatan menika kula badhe ngaturaken pidato kanthi tema nglestarike nilai budaya kanggo bentuk masyarakat sing urip lan rukun. Budaya Jawa sugih piwulang luhur lan satunggalipun nilai ingkang wigati yaiku gotong royong lan karukunan. Nilai menika sampun dados dasar kesah masyarakat wiwit jaman biyen lan kedah tansah kita jaga. Gotong royong tegesipun nyambut gawe bebarengan kanthi ikhlas lan tulung-tulung. Kanthi gotong royong beban dados langkung enteng lan sisrawung saya rekat. Karukunan ateges urip tentrem lan saling ngajeni sanajan wonten pradodan. Ing masyarakat ingkang rukun wonten rasa paseduluran lan saling percaya. Ing jaman globalisasi sakmenika kathah tiyang dados langkung individualis lan kadangkala lali marang nilai budaya dhewe. Menika tantangan tumrap kita sedaya, mula gotong royong lan karukunan kadah kita uri-uri. Tulung tinulung boten kedah awujud bareng. Tembung sing becik, sikap adab asor, lan gelem ngurungake ugi kabolet awujud kebersamaan. Lan saka perkara alit menika kerukunan saged tumbuh. Menawi nilai budaya menika saged kita lestarikake, masyarakat badhe dados guyup, kompak lan tentrem. Mula ayo kita miwiti saking diri pribadi, ayo tansah ngajeni, tulung tinulung, lan jaga karukunan ing gesan patintenan. Menika ingkang saged kula aturaken menawi wonten lepat kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum